Halo guys, kita sepil pohon srikaya ya guys. Setahun lalu iki sik cilik ya guys, yang pernah tak video juga guys. Saiki wis gede pohonnya ya wis sawo mipo. Iki buaya uwah kae guys. Tak delok kok guys, kok akeh kan. 1 2 3 kok ning dhuwur ana loro. Iki di isor ya aku ana pisan. Nah, wis lewengmu guys. Nah iki dek samping-sampinge mbek bapakku ditanduri pohon iki guys. Makane malah uwuh po. Nah wis gede guys. Iki wis pernah tak panen bolak-balik guys. Iki buahe mau manis pol. Iki dek kene ya anak buah naga. Tapi si urung berbunga guys. Sing wis berbuah ana di lor ana guys. Mari tak sepil ya guys. Ini dek kene jambu guys, mbok iki jambu apa? Iki tukulan kaya iki. Tapi iso leweng apa? Iki buahe wis tak blongsong guys. Nah, iki guys. Matang guys. Iki enek niku. Iki diblongsong mergo krana apa? Ben gak dientup tawon buah guys. Kalau wis dientup tawon buah iku gak dadi, buahe bosok guys. Makanya tak blongsong. Ya guys. Matang kan guys. Iki ana tebu guys, sing kepengin tebu guys. Iki banyune akeh nggih ngono, gak tek manis iki guys, gak tek legi. Kurang menang oke banyune tok guys, tebute guys. Makane dibacoki kur digawe pakane wedhus guys. Iki klobote kur digawe pakane wedhus, iki tebune gak kangge guwak. Nah, iki buah nagane guys. Iki sing sik ngembang. Nah, iki sok bakal dadi buah. Sik cilik engko lek wis berbuah tak blongsong kaya iki guys. Nah, tara iki wis berbuah. Nah, sing iki sing wis mateng guys. Sik. Tempat ndi iki guys? Oke. Nah, iki sing wis mateng. Iki wis tuwek apa durung ya guys, aku yo gak ngerti. Iki maune anek loro guys, ki mbuh mero-mero ilang gak roh. Iki guys. Kok wis mateng iki, wis empuk banget iki. Wis mateng ki buah naga le. Wis mateng. Guys, koyo wis mateng ki guys. Buah nagaku guys. Wow. Masya Allah. Mateng guys. Tak panen ya guys. Iki kosok dibungkusin. Anu guys, terasa kayak guys. Tak panen guys. Gak kena guys. Wow. Tara. Bersih guys. Alhamdulillah. Matang guys. Ini guys. Wow, matang banget. Ya wes ngono ya guys ya. Bye bye.